Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken asma kula Yuni Asriati, NPM 115, saking program studi pendidikan guru sekolah dasar, Fakultas Keguruan lan Ilmu Pendidikan. Kula badhe nyekar tembang Mojopat Mijil Laras Pelok Padat Barang sugeng midhangetaken. Titilarasipun Lulul manem nem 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 menempi melu mepi menem menempi menem lurorororo luropi nempiro lu ropi pipi pipi rolulululu nempiro dorolupina pomakaki Padhatipun eling ing pitutur ingon sira uga satriya arane kudu anteng jatmika ing budi roro sarta wasis samubarahipun. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.